Kinulang-lang. Kasih teng mriku. Nggih. Saking bawah dadi teng ana sapa. Dilalah Kak Mahdi piteng. Jebulang ngoten. Lah iki kula Mahdi pancet teng jebulang lho wong. Wonten ing sale teng mriku. Nggih. Barang pun sing wis sakniko setengah setengah pitunan iki lho. Kula pangkat mriki. Niku nyalet SS niku teng adem. Teng adem. Nggih, nggih. Nyalet SS niku. Pun krungu swara niku diantar. Wus, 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 wus. Panas banget.